Pancen kuwi duwe watek perwira satriya kudu mbok ajepi kudu nanging yen wis pangapura tegese yen wis dingapurani yen kuwi duwe rasa pangapura ya wis ora ana labete tegese iki ora apa anggonmu nanggepi iki mau ora ana gunane mandra yen mujulon lonak mawa perkara lho dadi yen iso iki direbuk sing apik anti lon-lonan direbuk sing ngono dadi nek ana perkara kuwi aja gedhe-gedheke. Heeh. Ya ngono. Sampeyan barang kuwi nek karo kanca-kanca siswa liyane iki. Oh. Yen aku karo kanca-kanca genah mati dhewe, aku wonge meneng. Tapi madhaku akeh. Wah. Kek kunggale nek mung koyo ngono. Tak jatah aku malah. Padasan wis di situ lho. Oh, sampun. Iya. Oke, kan. Aku nek diajak. Sarep. Sami rampung pegawaianipun lan menika sawek sami ngasuh kok. Ya. Bagus. Pancen kuwi kate bapa iki nek temandangi ndang cekat-cekat nek wis rampung ndang temandak karo pegawaian liya. Iki kok. Temandak apa? Iki kula apa? Wis mataun-taun kowe ana ing papan kene. Iki wes ngerti aku wes mudeng bapa wes mudeng kaluwianmu ning bapa bapa banjur kancamu sing siji pun bapa kowe iki ning kene luwih suwe lha nggih ning aku durung keprungu sapa jenengmu lho masa jenengan boten ngerti sapa biasa dipun jenengan niku ngimbali kula lho
Lho. Iki padatan agen meteki. Bapa tak menang dalem to. Jenengmu kuwi sapa? Kula Bindat. Bindat, Bindat. Iya. Bindat. Pripun? Gaweanmu marak wis rampung to? Sampun. Sanajan gawean apa wae kudu tok rampungke. Ngene iki. Bapa ning kene paring pulang kuwi sak bisa-bisa besok bakal ditularke karo para warga. Kanggo tetulung tak yo ngono to. Amarga kok iki kula apa? Tak sawang-sawang sajake duwe penggalih apa anggone bapa paring piwulang kuwi ana kurangane utawa kowe duwe gegayuhan apa sing durung tak lakoni. Kedahipun mboten ta kula matur. Kedahipun bapa sampun pirsa. Nanging bot-botipun kula dipun dangu nggih. Keparenga kula matur. Matur. Tebih lampah kula saking pejajaran dumugi wonten ing gunung prau nika. Bot-botipun kula kepengin ngangsu kabeh. Wonten ngarsanipun panjenengan yen jadi rangkap. Bagus. Salah sekipun kula menika sampun tinanggenah badhe nglingkir kawibawan Rama kula ing pejajaran. Kula menika dereng gadhahi sisihan. Mila saking menika wajanipun kepengin sanget nggadhahi sisihan ingkang pasuryanipun jebles kalian ibu kula kemudaning sing bapa. Mangkono karo. Nggih. Ya ngene ka mantuk. Yen sira wis kepengin duwe sisian. Bapa wingi wis nampa wasit. Mula supaya kowe iso ketemu karo sisian sing dok karepake. Bapa paring dawuh karo kowe. Tumuju ana ing kadipaten Pasir Luhur. Lan sak banjure sira engko bisa suwita ana ing kepatihan. Kumkatenyi, mbok menawa wae kowe engko bisa ketemu karo jodhomu. Mekaten pokoke. Nggih. Menawi mekaten selak mboten slontara sing malah kene. Pincang dadak ngentos menapa? Sak menika ugi parna kula nyuwun pamit. Yen mangkono sing ngateni nggih. Bapakan bakal mengestu. Yen tambahin mangestu. Sing ati-ati lho. Ngono ya kan? Iya, Pak ya kan. Tak jebone titik pokoke. Tutupno cita-citamu. Sing ati-ati. Perkawis panjenengan menika Kang Mas Pati.
Nanging pancen ono kahanan sing ora iso ndak silaku. Ewoh-woyo ing aku arep dhoho marang siramu. Pekewuh sajroning atiku awit kahanan sing ndak rasakake tenane magepokan aku kelawan kowe. Menapa sebabipun Kang Mas Pati? Menapa jenengan nami duka saking Jumdipati Prabu Kondondoro. Yen ngerso dalem Kanjeng Adipati tenane pancen ora nate paring duka marang aku. Ora ketang sok kala mangsane nggon kunindakake kewajiban iki ana sing tumpang sok. Ning sing tak penggale ora perkara kuwi. Satenane aku mung meri karo Kanjeng Adipati. Meri dateng Jumdipati, Kang Mas. Niki. Meri perkawis menopo? Mbok kula dipun paring priksa, Kang Mas. Ning sawise kowe mangerteni aja dadi genah ning atimu lho. Nggih, Kang Mas. Ngene. Siramu wis ngerti piyambak. Ngerso dalem Kanjeng Adipati kuwi wis kagungan putra putri 24 cacahe senajan kabeh mijil wanita. Duh. Lah kowe karo aku bebrayan. Wis pirang-pirang taun iwondene siji wae kok urung bisa mujudake momongan teng mengkone sing bakal nerusake lereking keturunan namanya kepatihan. Oh, menikah toh ingkang jalari sel keling punyai dalam kamas. Bener. Kang Mas, kulong rumah si menawi kulong boten sakit gadah turun mbok menawi kulo kapetan pawes dikedi, Kang Mas. Kulo caos pamrayoga dumateng panjenengan, Kang Mas Patih. Apa pamrayogamu? Panjenengan, kulo aturi krama malih supados kagungan putra. Atur kulo menika linambarane raos tresna kulo dumateng panjenengan, Kang Mas. Ora. Yen aku nuruti apa sing dadi kandhangmu utawa nuruti apa sing dadi pamrayogamu kuwi satenane selak marang batinku. Apa to nganti aku saka ndo sing kaya ngene? Ing ajab aku kepengin nggone awake dhewe bebrayan iki iso langgeng nganti selawase. Yen bab perkara pamrayogamu aku mbok kon krama meneh. Kuwi malah dadekake aku dening rasa wedi. Menapa ingkang panjenengan ajrihi? Kula lila legawa menawi panjenengan kersa krama malih, Kang Mas. Apa yang wis aku mengko krama meneh, jur aku mesti iso duweni momongan. Hei. Kuwi sing tak udeni nyan. Inggih kados pundi, Kang Mas Pati? Dahlia surain kabeh para kawula. Awit aku iki kinarya warangka dalem ana ing Kabupaten Pasir Ungu.
kok tansah nengenake marang kabutuhan ing pribadi yen bab perkara momongan. Ya. Nggih, Kang Mas. Lajeng siramu rasa was melang. Ini. Aku wis paring dawuh karo si Wirodusta. Kang supaya nayuh awit Wirodusta ya kalbu ahli nujum. Ngono? Nggih, Kang Mas. Ndak utus supaya nayuh kepiye anggone awak dibebayan apa ing mengkone awak dhewe iso duweni momongan. Mula siramu rasa wasumelah kok perkara. Inggih, Kang Mas Pati. Ora ketang wis suwe nggonku ngantu-antu yen to aku ing mengkone bisa duweni momongan. Nanging saiki ora usah dadekake gelaning atimu, ora usah dadekake sengkeling atimu. Mung kari ngranti Wirodusta kepiye nggone Wirodusta nayo bab perkara iki. Wirodusta ndak tampa ora liwat ujolan pangestu ku ditambani. Tak trimo kowe ngaturke sugem. Pangestu ku tampani ana Wirodusta. Matur nuwun, Dur Putri. Mugi dados mawon jimat paringe. Yen wis suwara ning kene, enggal munjuk ning kersane Kang Waspati. Jare kowe didhawuhi supaya golek tanu. Kasing diam. Loro. Iya, Wirodusta. Gaib ingkang kula tampi menika dumunung wonten gunung. Pusaka leluhur kula pratemu. Dadi nggonmu nayuh kuwi mau lantaran si Duwung kuwi, Bang. Leres. Leres berbakti. Iya. Coba-coba aku tak pengin mangerteni. Tetani pun menawi kris menika dipun lolos pamor sunar biru ateges nyipate boten gabung yang dipun pindahaken pas. Sabanjure dene menawi sunaripun petak Doro Patih kagungan wiji ingkang badhe saged kagungan Jadi yang ing mengkoni duwung kuwi pamore ngetokake cahya putih ing besuke aku bakal iso duweni momongan ngono. Ijin leres. Pamering, pamoring, keris ini kok orang memucah yoko? Cik, dan terus mengatakan berbagai.
menika ateges panjenengan sekalian boten badhe kagungan putra. Nggih. Nggih, saka penemumu piye? Langkung prayogi panjenengan ngantak utawi pupu putra kemawon. Kangge nyambet sejarahipun Durpati sekalian. Rahine kowe iki kajaba juru peto. Nanging uga dadi mujung ing kapatiyan. Bakal nyorowati ke pangimpen. Gitu. Malam anggoro kasih kang kepungkur, aku ngimpi mangku rembulan. Jurku yang berdiri ke piye biro disto. Pekatan dulu. Penjenengan badi nampi bebingah. Kugrehaning betoro engkang akaryo jagat. Nanging wujudipun penapa kula boten mangertos. Wiradusta. Satenane bingung sajroning penggalihku. Yen kowe ngujuk atur bab perkara pasupenane dewa. Ya ta ing ngarep kowe wis iso mratelake. Nggonmu nayuh ing mengkone aku ora bakal duweni momongan dalaran aku lan dene wiji. Nanging sawise garwaku nyorowi dekake bab perkara pasukenan, bab perkara pangimpen. Kowe jur matur yen to Nyai Patih ing mengkoni bakal napa kanugrahan saka Gusti Kang Akarya jagat. Ning kuwi bener tenan. Kula nanging saged derek memuji Nyai Patih. Mungkin bebingah ingkang badhe ketampi saged dari ruwet ing patiyan. Ya. Dak tampa pamujimu. Muga-muga sekabehing pamujimu ing mengkone iso dadi kasunyatan. Iso dadi regeming swasana ana ing dalem kepatiyan. Sarene saiki dak kira wis cukup. Mula sira dak keparengake ana netepi kewajiban. Sendika. Ya. Kulengkan suan Gusti Patih. Napa? Anak buah Sinta. Oh, kaya ngono.
Ya, ndak tompo ora liwat kujolan pangestuku ditambani. Nggih, wis tak kendhang. Tak tompo buktimu niki. Piye nopo kok sajak kusung-kusung ngadep ngersane Kang Mas Patih itu? Sampun pun parangaken matur. Menapa wejang-wejang? Sakaremu nopo basa. Wong sing arepe kandha iki kowe kok. Menawi sampun, lah mungkin menawi kula matur mongko panjenengan dari mari palilah, engko ndak diarani ana apa kuwi jenenge anak buah banjur lancang ya, Pak. Pun paringi palilah. Ya wis ndak palilahi. Lah nek kok mami besemut? Lho, ora besemut. Lho niku, ning aku mung jaga-jaga awet apa? Adat lupiane kuwi kowe angger sowan ana ngersaku, ya ta? Sing mbok aturke iki mung bab perkara siji. Kowe butuh duit, loro kowe butuh pengayoman. Loh, ada lupiane ngono kuwi kowe. Pengayoman ngopo? Lah nek sak mesinipun to menawi menapa menika kula menika abdi panjenengan, menawi nyuwun pengayoman sak umpamenipun anggere sampun sak mesinipun to. Nek kula sowan mboten kepengin nyuwun pengayoman. Ya bener. Yen kowe klebu abdi kinasih ana ing kepatihan. Yen kowe sowan arep jaluk pengayoman kuwi bener. Ning pengayomane kuwi bab perkara apa? Mergo aku ngerti. Akeh para abdi sing wis nunjuk atur. Iya ta? Kowe iki saiki isimu ming gawe kalangan adu jago botoi dadu. Ah iya. Panjenengan kok sakipun menudul lho. Dakwa lho senenge. Kok aku dakwa piye ta? Akeh para abdi sing wis muji atur ngono ngersaku iki kandha sing kaya ngono kuwi. Ngono. Menawi mboten wonten bukti nyata mbok ampun paring pangandika ingkang kados mekaten. Lah nggih, upaminipun upama kula kok konangan. Sing isin sapa? Kula niki abdine sinten? Ya aku sing isin. Ah. Ana wis tau konangan apa durung? Belum. Wong sang nang sul sing ngamataken sinten? Hah? Nyan ta? Iya. Bos kula nek kecekel niku sinten? Nyan ta? Ha. Jenengan isih mboten? Ya isih. Mula sak niki kula niku pun tunggal. Napa mulai sing jeneng napa niku ngabutuan? Main dadu, main dadu. Terus napa mulai niku aben sawung? Niku kejawi dados larane nglaranganing agami. Gatos larangan ning negari. Aling sing isin kok. Kok abdi panjenengan kok kok. Dan mletik tak wae sopan nyuwun pengayoman. Mletik tenan lho. Napa niku? Pikiranmu yo milih mletik tenan. Ambek mripate. Ora mripate mletik. Ora saiki durung napa. Kuwi dadi apa? Bani matur rupat nyuwun sepakapun. Iso sono tak kompo. Iya, iya. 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 Suwan kula nalika semanten kula lak niti bawah. Pun kula nedeng mlampah-mlampah wonten saki wetengenipun kepatihan. Niti bawah. Mlampah-mlampah mlaku-mlaku ning saki wetengene kepatihan. Kula mubeng sareng dumugi wonten regoling dalam kepatihan. Kula kok banjur kaget. Kaget. Manah dalem. Kaget manah dalem lho. Iya. Si anak. Ora jur kowe kagetmu bab perkara. Kula banjur kaget lho. Lho, wah, lha iki wonten pawongan ingkang ngleset wonten mriku. Mboten berjanji nika sandangan wae kula ampiri niku. Ambune niku nek alah kali pitik kula sinten kandhang niku enak pitik kula e. Ora kok. Lah kuwi iki golongane apa? Iblis paling. Apa iblis? Sing jaremu ngleset nang nggone paregolan kuwi wonten piyayi utawa wonten lari. Heeh. Yen baguse niku bagus. Nek sandangane niku terus iku menjijikkan jijik lan aku nandhi ngono ketok. Jijik banget. Coba duwe. Sareng kula gugah, nganti keturunan ta mriku. Heh, kok ngaten ki ta?
ora to. Kowe iki gugah menungso lho. Ora gugah kire. Awang minul ya di dalem. Lah nek sak minul-minul liyane apa ya kaya ngono kuwi. Agen lan trap silo iki kudu dijaga. Putra silo. Lah kowe gugah kok ngene iki. Biasane kula pipisi kok. Hah? Nek kula gugah biasane kok ngeten apa ngene ku pun terhormat ngarep kula. Iso ngawur ae. Yo sak terus e piye? Lajeng kula tangerti. Lah bagus. Kowe kok iso kleset ning kene iki arep apa? Bareng matur jebul badhe sowan wonten dalem kepanjenengan. Sowan wonten ngarsa njenengan. Ning badhe menapa niku mbok menawi keparenga murga piyambak. Nanti bucai bucai ini oh iki ini bucai bagus untuk maju ini untuk maju ini iya ini untuk maju ya ini sing sopan iki ning ngarsa ngersane kan Gusti Patih lho aja ngisini-sini mau tak meling apa aku meling ora ha iya ora apa ngomong apa Ya bagus. Lho Gusti Pak. Jenengmu sapa? Nami kula Kamandoko. Kamandoko. Inggih. Bocah saka ngendi? Kula saking Gunung Prau, Gusti Pak. Gunung Prau. Inggih. Manut kandhane si Nitip Raya, kowe tumuju ning Pasir Luhur kepengin sowan ana ing Kepatihan. Inggih. Ditepungke aku warung ke dalam orang yang pasti luhur patih ke sana siap, siap di garwaku iya ya saiki yang wis kue munggah orang yang dalam kepatian ada kawi gaten apa iya menawi wonten keparung dalam kula badhe suwita wonten kepatian Gusti Patih suwita iya suwita arkenger tidak bilang. Tidak no tidak no piye nambotan kok tidak no yo ayo tegesipun nampun badhe ngenger wonten dalem patian arep golek pegawean kok abdi dalem kepatian niku sampun kebak sampun jangkep wis akeh dadi ora kenal ampun dipun tampi sing duwe panguwasa ning dalem kepatian ki aku kok angge panjenengan lagi ini yang mutuske kok kowe pulau minongkap di dalam ningkang teladan kira gimana? Teladan, kowe sering ngelat regan menik orang namu ngaturi perso bilih kepatian ini abdi dalam sampun jangkep gue nopo nek nopo arlem nek niki ampun ampun tak abdi dalam pun kebuah yang miturut kan dari sini terpoyok kaya ngomong-ngomong kira-kira sembilan di ini gandeng ini bucah yang ingin suwita kaya ngomong ini soko penemu mubi ya Kang Mas masa aku lho Kang Mas sakit oke jadi ya dengan suwita ditompong juga sama Joko kula Gusti Patih bejo kowe suwita ning dalem kepatihan awit saka panemune garwaku kowe ndak tampa sowan suwita ning Majapahit ayah mboten sembrahanan lho kowe ta aku dine tok payah saking dalem dalam kaniti perayaan kok bisa jalan pali laku ini juru pangkatmu apa? Sing bawahnya rewang-rewang kemudian ini gue sinten kaman doko? Kudurnya nek enten ke badai rewang sinten oh, kudurnya jalan pertimbangan kan ya ojo nerak kasus silang toh tunggu ngadong pangkat sami saya ini gini kaman doko? Iya, katus pun dikutipatnya
umpomo ku ndak tampa pasuwitanmu. Ya. Ana ing pasir dhuwur kene mligine ana ing dalem kepatihan. Kowe ndak kundhut binarya dadi abdi ngono. Piye? Iki sawet dipun tampi pedamelan menapa kemawon badhe kula sentikan. Mesti seneng tambung nangkup munggah kepatihan ditompo. Ah mentandake panganan iki mengki. Ora ket mau sing angeng-angeng kok ning kowe. Lho, sing enten mung kula kok. Ora ngono, kok isine mengunjuk rasa terus to kowe iki. Heh. Nek mboten jumbuh kalian kanan, ning nek mboten dilurusne ayo bengkong terus iki mengki lelakone. Sing ora jumbuh karo kanan ki opo? Kula pun matur ing ajeng kula. Gusti kula. Ing kepatihan sampun jangkep sampun kebak abdi dalem. Lah nek kepatihan wis kebak, asih dalem pundi? Waktu dalem gatang mriku terus dipetati ben iso ngene iki. Lho padake drekuku lho ya kok sok. Ampun lho. Iki pun gatang dhewe penemu. Dipuntan Mas. Sawu pomor. Yang taman koki tak tombo pasul angin itu lagi tinggal angin lagi nopo kan mas? Aku kepengen pengen diajak dia saya cuma pasti tak terbaca. Ide kan mas? Tombo taman koki bintang tunggu bahkan. Kulo sangat sangat kan mas? Benar. Kamar Doko. Nun. Eh. Kamar Doko lho nek iki. Iki. Abdi dalem pun kebak. Terus diangkat dadi putra. Ambok kula sing abine pun suwe ten mriki. Dasare bagus, lembah mana nenengi wong wedok akeh lho. Niki. Dalem. Aja sok mancai ngendikane Kang Mas Patih. Kurang becik. Kowe ra ngerti tekan saiki, aku lan Kang Mas Patih durung pinaringan momongan lho. Jane iki apa kurang? Kirang. Apa kurang? Kirang. Heh, kurange nggon ngendi? Kirang kono. Kowe saben sasi mepet, ndak pikir ana apa. Entek-entekane mung ngarepe njaluk unggah-unggahan. Wis tak undak ini. Mongko kabeh do ngerti pegawehanmu ki apa sak tenane. Wirawirawiri, heh. Metro rono metro kene. Lho la pripo to? Wis ana kasmo dalem, nek kula kondang sinten sing badhe seneng? Ya mbo, ora ngerti kok. Daripun boten setuju kula nek pun angkat dadi putra. Meneng ora kuwi. Kamandoko. Nggih. Dadi kowe gelem. Nggih. Ndak kundhut kinarya dadi putra angkat. Nggih. Menawi menika sampun dados kata papan dalem, kula namung saged matur sendika, Gusti Pati. Ya. Bagaimana mbok menawa iki ana magepokane karo ratilane sing diputus to. Ya. Kamandoko. Nggih, kula. Gandeng kowe wis gelem ta? Pundut kinarya dadi putra angkat. Mula aku kepengin ngerti. Yen to anak iki tinimbalan jur piye mungsuhe marang wong tuane. Tole ngger Kamandoko. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama. Ya ampun. Ya ampun pripun? Lah kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Sing kula guyu ta? Ya ampun niku. Ya iya. Lah ngopo? Kliru. Oh, mboten. Saya sangat pate sapa kuwi. Kowe arep nglerokke pate sing bayar kowe piye aku. Pun Kang Mas. Saiki gendhi aku sing nyoba ya Kang Mas. Iya kan jajeng dia ya. Putra tunggir Kamandoko. Kula wonten timbalan ing kengadhamu Kanjeng Ibu. Duh Kang Mas. Kula pinyah sanget Kang Mas. Aja nganggo semaput. Nggih mboten to Kang Mas.
yang nganggo semapot wong kowe gedhemu semene. Ngono. Ngapali kula lho. Kowe kok iso. Piye gejer rasane? Kula pinah sanget, Kang Mas. Mila kula matur sanget Kamandaka kedah dipun putra angkat, Kang Mas. Iya. Ya wis. Yen ngono, ngene Kamandaka. Sarehning kowe wis tak tetepake saiki dadi putraku. Senajan kowe mung putra angkat, ning aja mbok anggap kowe dadi putra angkat ana ing dalem kepatihan awit. Gone kengromo karo Ibu Tresnani, kowe iki pinjane kowe putraku dhewe. Nitip raya. Gentong. Nun. Jenengmu ini nitip raya apa gentong? Nitip raya alias gentong kusumo. Dicelok nitip raya ora noleh cerok gentong kok. Dalam iki. Saiki kowe ndak pasrahi gula wendah si Kamandaka. Lah kok malah nyanyi? Kok bentar iki? Kowe kok malah nyanyi ngopo? Kok malah nyanyi? Guyu kok nyanyi. Guyu ta? Tak kira nyanyi. Ngopo? Ngopo? Kula niku kan gula wentah iki. Siap. Di gula wentah bab tata cara ana ing kepatihan. Lan kantine ana ing panti Gisana. Dimen lukar busanane nganggo busana cara kepatihan. Lan meneh Kamandaka. Kuwi welenge Kang Rama dhewe iki. Aja pisan-pisan sira metu saka ing dalem kepatihan tanpa palilaikan jero. Ya. Senajan wonten sakiwa tengenipun kepatihan kemawon, senajan ana sakiwa tengene, tanpa palilaku ora ndak keparengan. Nggih, Kraya. Kang jawab. Ayo. Ngakoni bojoku kuwi. Ngakoni? Heeh. Weh.
Kok pinter men bojomu nglakoni? Oh, tapa bisu. Oh, tapa bisu. Tapa bisu, Mbok, doya gaya ora tak meneng-meneng tok. Oh, tapa bisu to? Heeh. Wis pirang taun ne, Pot? Tapa bisu mau lho. Lah pirang dina? Lho, lah kok iso mung dina? Iya, kan yo lakone kan telung sasi. Heeh. Lah pirang dina kowe wis teko. Malah kowe ngono nek aku iki. Oh, mergo bisu ya mergo aku teko ngono to? Ora, dek ya jine iki nggih masalah. Masalahe? Masalahe kan nggon tangga desane kono. Heeh. Iki iso alami ngono. Ngeri. Kowe cerita karo kakangmu, engko nek mbak ngene. Apa aku iso sabiyantu karo kowe? Dadi tanggane bojoku kuwi. Heeh. Iki kan mati. Biar dikubur karo wong kampung yo ora leh. Bayang dong, nanti urusan polisi lho. Orang lapor RT. Ya lapor. Polisi. Orang nanti urusan polisi. Nanti urusan polisi. Oh, oh. Lucu kok jadi batang dikubur orang itu. Saya jadi batang siapa? Ya mau lah, orang mati mau dikubur orang itu. Orang mergoni ini lagi mati separuh. Oh, mati separuh apa? Dipendam separuh, ngono apa piye? Lah iya, mau kenapa iso, iso pukul apa liya kan ya iso lho. Lah iya. Oh, oh. Awake dhewe seragame anyar. Ya ta? Rong taun ora pentas. Ya ta? Ya saiki alhamdulillah saka dinas kebudayaan maringi panggonan pentas. Oh. Rong taun ora nang festival lho. Ya ta, festival toprak ora neng. Lah iya kan kabeh nang nonton keadaan. Keadaan piye? Ya keadaan posisi COVID-19 ini bahaya lho. Bahayane we cedak tok. Kira ketularan. Cedak tok ini ketularan. Ah, ketularan. Sebabe ya abamu kuwi nang dindi. Abamu nang dindi. Mergo harus saiki kan diterangke harus prokes. Prokes singkatan dari protokol kesehatan. Nah, saiki ngene. Iki ra pakumpulan ketoprak Surakarta disingkat Pak. Pak apa? Pak di sapa? Uang kae lho. Pak Suro kuwi kepanjangan dari apa? Oh, perkumpulan Pakempalan Ketoprak Surakarta. Oh, Pak Suro. Kuwi nanti pimpinane sapa? Sapa? Weh, Kanjenge Dipo. Iki dadi kanjeng to. Ora ngerti kuwi. Berarti iki wong jero. Iki wong jero. Oh. Ora ngerti to kowe iki? Bagian Keraton Kidul. Eh? Bagian Keraton Kidul. Heeh. Oh, aku ngerti nek kuwi. Piye? Aku kuwi kena keturunane Kyai Slamet. Keraton. Yo ora to. Kae apa jenenge kuwi pimpinan Pak Suro komandane dibawa lumayan. Lumayane. Lah iki nyatane Pak Suro diparingi kesempatan iso gelar ketoprak iso pentas kono iki. Kok kecamatan Jebres eneng. Neng. Kok Banjarsari eneng. Neng. Kok Baluarti eneng. Dadi memang seluruh ya perkumpulannya. Seluruh. Lah iki ra kaya kangen-kangenan wis suwe ra ning ketoprak. Lah saiki kangen-kangenan piye aku ndak mau ning Buri ya mau diteke wae. Karo kanca-kanca kuwi diteke wae. Lah kok diteke sebab e? Lah kan aku lho muteng to ya. Kan biasane nek kangen-kangenane, "Hei Bambang." Ngono. Lah kuwi ora. Bambang iki sapa? Kancaku kan jenenge. Lah iya. Aja sok jenenge anak Bambang. Lah ngopo? Heh? Lah ngopo? Heh? Lah ngopo? Ya pokoke aja. Mbok iki diperiksake. Apa? Lah kowe ku karo kukur kok ada mau ku karo kukur mbok diperiksake. Gajah iki manggone ning ndi? Kowe iki ora iki cangkriman apa ngopo? Ya cangkriman, kok tak upahi wis. Kok tak suwunke Pak Agus. Gajah. Pertanyaannya apa? Gajah iki manggone ning ndi? Manggone yo ning kandange. Eh? Yo ning kandange lho. Ora iso. Lah ning ndi? Eh? Ning ndi? Gajah ning aku lali. Apa? Kandane gajah saiki wis bedakane gajah nganggo bahasa Indonesia. Coba bedakane aku apa iso? Alah kowe bedakan kok ngono ora mudeng kok. Piye? Kowe iso ora? Apa jenenge bedake gajah cilik karo gajah gedhe? Ya ketok beda gajah cilik karo gajah gedhe, mesti bedane no. Lah bedane piye?
awake we. Rodok rene to. Awake mesti gedhe gajah gedhe. Heeh. Ya ta, terus buntute ya dawa buntut gajah gedhe. Salah. Ya apa? Kowe carane kepengin ngerti? Ya kowe ngerti lho. Kepengin ngerti? Apa bedane gajah gedhe karo gajah cilik? Ya kepengin lho. Diayaki. Diayaki. Ini. Ah, disaring. Nah. Malah ini cilik-cilik dadi kok. Sampai lagi bedaanmu kau yang lebih. Oh, iya tahu. Iya. Asal ini baca Indonesia. Apa? Gajah itu hanya di mana? Nah, ya tak. Di sana. Ada mana? Wih, nek maju-maju ora kena mic. Lagi apa? Duduk lampu gajah itu hanya di mana? Hanya di mana? Eh, mudeng ra kowe. Ya. Ora ngerti no. Ya kan mesti ana kandange to. Alah, gajah itu hane ning mburi. Kok nang mburi? Anak ranggoha jenenge gajah. Iya. Ya ra. Iya. Ya ra. Tenangesan. Ora tenangesan no. Saiki gajah dilih ning ndi wis tak takon. Heh? Gajah. Dilih yo ning alas. Oh, pinter tekanen. Apa? Ngawur. Neng jeruk. Salah. Dan neng di. Ini yang ngarapan dulu punya. Di ura kita om. Lah yuk kita lagi beli. Lah kau kita pura. Pura ini gajah ini. Lah yuk kita lagi beli gajah ini. Ngawur. Wow, alah. Wes om musik. Musik kau buat tak tangani no. Alah kena setong gitar. Anak ini. Kentrung, kentrung. Ini. Bas petot. Ya. Ini. Kena cetok biola to. Cek. Hei, biola to. Ngawur. Nang apa? Iwang tengeng. Oh, biola itu bener. Ah, biola ini ini no. Masa ini biola ini nak jadinya tengeng sirai. Walah, ngono ya. Ngerti ta? Lah ya iso musik. Ya iso to. Pinter to. Alah. Iki apa? Ya. Benak wong ngerti wong musik iki apa? Oh. Apa kuwi? Apa iki kerangge? Apa iki wong kerangge? Kerangge pira musik kuwi? Kuwi iki ketipung. Ketipung iki ngene. Eh, shh, eh, iki ketipung tingkat. Dadi ngono. Kowe ngerti ora, eh? Ki, ya pian gas. Ha. Suara suling iki. Duwi, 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 duwi. Kleru. Lha apa? Suara suling iki munine. Mung. Wira suara kempul mung. Wong ora percaya ya. Ora percaya nak. Lagu ni Kambang Suling piye? Kambang suling kumandang suarane. Wah, terus. Tulat-tulit kepenak unine. Nah, terus. Oh, unine. Eh, unine. Kuwi suarane yang ngono kuwi. Ya iya, suarane kan mung, ora tuli-tuli-tuli to. Ha. Ora. Ora ngono. Heeh. Ha kok pinter kowe timbange aku. Mbok kowe iki aja mundar-mundur kowe iki nguduri padepokan lho. Apa iki genah suwi iki ringkeh lho iki ringkeh lho rung oleh bantuan lho kowe iki kok iso ringkeh iya bantuan saka kebudayaan gunung teko ya oh iya kandane arep direhab kok kraton ya heeh iki jane ape iki digambari apa eh digambari apa iki digambari kowe ini sing ini kan lho kaya ning gladak ora elek lha apa ha iku rapas lha piye iki nek digawe gambare panitiane ngono iki ape
Oh, heeh. Heeh, dadi iki terus kene gambare setengah badan dipo. Heeh, nah, iki sama datang ngono kuwi wis karo kene. Dadi wong ngono kuwi wah wis. Monggo. Monggo. Wah, iki nyenengke banget. Wis sik dipra kowe. Ora. Hah? Ucalmu rapi. Lah kowe karo aku ra kompak no, Kang. Jenjang terak kompak, kau ora tahu kencan kok kompak, rontok ora tahu manggung kok. Kau berarti blangkemen gue. Eh? Blangkemen. Ora blangkemen. Seniman gue butuh wadah. Oh gitu. Butuh wadah, difasilitasi, terus dikei nggon, izine gampang. Penas. Ayo mulo kuwi iki matur nuwun ngono lho. Matur nuwun. Iya ta? Solo kuwi kumandang warane kota semu ya ta kowe iki kempul ya piye iki bendarane awake dhewe nek di awake dhewe iki ngenteni nek kene ora ndang rawuh-rawuh iki lho ora dek iki bendarane awake dhewe iki kan senengane kan iwak bajing mosok lho dek nek ngalah iki golek bajing. Oh, iya tak? Iya. Di, balalah kayaknya udah kayak kamu. Oh, iya tak? Bapak tak? Anu juragane, bendarane awak dhewe iki ya isih tetep panggah ya. Pak Bang Bro, oh ndarane kene ndak mung ndarane bajing jebule slayer ta. Oh, iki. Saking pundi jenengan? Saka Bidu. Anu kalau mau litih menapa? Anu mu laku ae. Kok pindah? Wong nrimo ngene iki. Ora kaya kowe titik-titik njaluk gendong. Sapa dangu mboten kepanggih kok sapa ra dilemu. Nggih, kita sajak susune jenengan. Tak peloke itu gatwa ngono kuwi ya ta. Anu mbok sok dolan-dolan. Nggih, kanggo mboten maringi menapa-menapa. Eh, dolan iki dolane kencing, dolane awake dhewe. Lah sing domat iki benderone awake dhewe lho. Lah ya dolan-dolane gubuke ne awake dhewe ya nyok. Oh, dhek kok dolan. Lah ngopo? Kowe padha arep gatwa. Lho. Lah piye nggenan? Ya ora perlu awake dhewe iki wis suwita ditompongi wis matur nuwun. Ngono. Ngono. Aku mbiyen lebene ora dianu kok ora dites kok. Ora dites. Ora dites. Langsung mlebu ngono. Langsung mlebu. Ngono. Dites apa? Tas mata. Ya dites kapung jeritan ngono apa piye carane? Oh, kowe iki berarti ndabane ora di ngono kene iki. Sampun pinten mulang? Apane? Angganipun nggarep bibi. Terus mudhun dadi semangat ae sesuk ora digojekan wae. Ngene kegojekan ngene. Kok mboten gojek pripun? Wong kula mriki kan gojek kok ora gojek. Aku dhewe wae ngene iki ya kangelan. Lah nggih. Wong ngamplope ya wis ditampa ya ta. Nek yo perkara nang isine mbuh ya ora ora ngerti aku. Aku ora penting kuwi. Heh? Ora penting. Piye? Wong iki kaya lagu amplop yo. Piye ta? Judule kuwi amplop suwung. Kuwi serapen apa nang ati. Contone Pak Untut. Wah, kopong nak ngono kuwi. Anu, gandeng kula sampun gedhe. Piye? Kula wonten mriki men sampun dang. Nggih. Ambok inji kula niku dipun nindakaken anggenipun kula menika pangkat kula. Ya kuwi engko ditaker saka gaweane sampeyan kuwi. Sekawit demang kok. Demang terus wae. Ah, nika merasa jembyake kaya niku wis ora patut kaya ngene. Wong iri ngene iki lho. Ora iri menyatane kok. Aku karo kowe mlebune sik aku. Nggih to? Tapi kan padha-padha to. Mengko yen ngatonake apa jenenge pegaweane kanthi becik mesti diundhake pangkate. Hoi. Iki ngene, gedhe kolot. Mboten ngono wae. Sopo? Namine sinten? Gedhe kolot. Oke, mulo kowe iki jan. Lah kok jenenge timbangane jenenge kelantung. Ayo. Ya ape kelantung kan timbang kolot. Ya kolot ora apa-apa. Ide kersanipun. Jadi tekaku ana ing pasir dhuwur nalika semono kuwi ra janjane kepengin golek sisian. Manut dia sing pasuryane kuwi jebles karo ibuku kemudane. Salah gampang.
piye? Gampang nek mung golek niku lho patrake kula RRI tata. RRI ngopo? Anu badhe anu to. Dados Kanjeng Rama ngutus panjenengan dawuh panjenengan pilih panjenengan menika dipun dawuhi pada sisi. Iya. Bener mangkon. Nanging rentek-renteking atiku panudyoku mau kudu jeblos pasuryane kelawan ibuku kemudan isih. Ibu sambung panjenengan. Gampang. Senadyan to ku ibu palon nanging katresnane kuwi ngumpuli ibuku dhewe. Wah. Mbok golek liyane apa remen? Ya ora, iki wis permintaan iki. Anu ponakanmu kae ponakanmu kae ya beda. Ponakanku kae ya beda. Nek ponakanmu kae nek arep ditembung sapa ya ora nyawang apa ora disawang apa-apane yo. Tapi nek ponakanku iki jine ya memang manis. Cuman ya kuwi irunge rada ndang. Dadi yen udan-udan iki klebon banyu terus. Ampun niku. Jadi ngene. Dadi ngene cetane. Aku wis ing posisi kene. Keporo malah dino iki aku piayok sikire duber. Piye? Oh iki dienggo ngerem kok. Wong ngerem. Radial. Iki kersakan aku ngeblong ya ora apa-apa. Kersakan keporo wektu iki aku bakal tumuju ning keputren. Keputren pundi? Keputren Pasir Ulu. Wantun. Yo wani aku wis iki tak toto, tak rantam supaya aku bisa mlebu ning Pak ana keputren Pasir. Kulo ikade. Sampun iki kowe rasak. Lho, kowe ning keputren ora? Aku arep melu karo ngopo? Hah? Arep melu. Dereke jenengan lho. Dereke jenengan iku ora sah. Ora sah kowe. Pinter aku malinge. Pinter aku, kowe karo iki malinge pinter aku. Lho, menika badhe maling ta? Aku bakal ketemu karo putra Wuragile. Prabu Kondodo, Adipati Kondodo. Oh, ala. Cipta rasa. Cipta rasa. Ah, sing jek iki. Wis kena katut. Kowe tuwa, mergane tuwa. Ki ngene. Apa? Lho nek iki. Kowe saklerno ora tak keparengake nderek. Oh. Sebab mengko iki wayah bengi, mengko yen nganti ana prajurit sing tunggu kemit, mengko ndak konangan. Lho, kulo tak anggota sarung. Sarung perlune? Lho tinggo ndelekno. Kulo tak anggota topeng, mengko ra ora ngerti kulo, ning ra mung ngerti untuk kulo. Sora. Nggih, ha? Pelurah, janjung sulmu apik. Ha, ning luwih apik ra sangsul. Ya, ya wis. Kulo mboten pareng nderek, ora tak keparengake nderek. Wismo kanggo pahargyan alon kang dadi among tamune anggonku ambal warso kanggo Sabto Windu tegese 56 taun tapi sakdere kula matur sungkep pamit kula punjuk ndak tombo ujo pangestuku tampanon. Napa ingkang Rama dawuhaken dumateng kula menika sampun rampung sedaya Rama. Ora ana sing ngejiwan. Mboten badhe ngejiwan. Tukang akar tapi anggonira maranata. Wis mo kanggo pahargyan apa sekirane wis ora ana kang ngejiwan. Kanjeng Kanjeng Rama. Kahananipun ing Kadipaten Putri Luhur menika. Menawi tampil wates paregolan semuanya sampun aman terkendali. Meruyu kepi. Pareng matur, Rama. Kedaten kula dinten iki menika sampun cekap.
datang kangge kadipaten niko, kadipaten kula kali sinopati. Oh, punten dalem saya bukan juga kadipati. Datang wreksono to. Tenanipun kula mlapati piyambak sedaya para putra mantu kula wau sami nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak. Ngengeti bab perkawis utawi magepokan kalian panjenengan ingkang badhe kagungan kersa ambal warsa. Syukur yen ora ana kang jiwa. Ibune Alenggah Kang Prayoga. Cipto Pul. Cipto Sari lan Cipto Wati. Nggih, Rama. Rama mundhut pirsa. Anggonira ndak dawuhi larah marang kadangmu. Bungsu Cipto Rasa. Punten dalam sewu, Rama. Punten menapa kok sabel-saben Adi Cipto Rasa kemawon. Kamu putra ini panjenengan le Romo. Leres Romo. Menapa sebabipun panjenengan iku saben-saben tansah nyundul puyuh si bungsu Cipto Rasa. Menika lak tegesipun banjinge banji ladan to Romo. Nggih Romo. Wong kula niku sampun larah Adi Cipto Rasa Romo. Nanging ingkang mangkal niku nggih Adi Cipto Rasa Romo. Mboten purun gladen. Nanging panjenengan lepataken putra sanesipun kaya ngono to Mbak? Iya, nggih Rama. Kosek putra-putraku. Ana apa? Kok kowe kabeh padha duka karo Rama ngono to? Kok ngati kedudukane Rama? Ana apa? Rama niku banjing de banci ladan. Lho kok bisa? Iya to Mbak, yo. Nggih, nggih Ibu. Punten dalem sewu Kang Sadipati. Kok ibu menapa menika sejatosipun? Nai parang dalem nyuwun pirsa Kang Sadipati. Sanajan to sira kabeh anggone olah budaya beksa kuwi wis becik. Nanging rasaning penggaling pun Rama ora bakal marem. Apa to sebab? Yen to sira kabeh wis ndak dawuhi kowe nglarah marang kadangmu, bungsu Cipto Rasa supaya melu langen beksan. Nanging kene opo kowe padha langen beksan adimu si Cipto Rasa ora nderek? Tegese kowe ora nindakake kabeh dawuhe ngrong. Mboten ngoten Rama. Kula kali Mbakyu niki sampun ngajak si bungsu Cipto Rasa. Hananging Cipto Rasa niku nampik ngajakan. Nggih, Mbak. Nggih, Rama. Adi Cipto Rasa sampun kula bujuk supados purun beksa. Para wekdal lan panggenanipun sampun kula paringi ngertos. Ananging Adi Cipto Rasa mboten nate dugi gladen, Bu. Nggih, Rama. Kula ngantos gregeten sanget kali Adi Cipto Rasa, Rama. Mangkat gelap. Kowem ngajak adimu bungsu Cipto Rasa wae kowe ora bisa. Sing kudune sira kabeh kuwi dadi wong tuwa, tegese Cipto Rasa kuwi anakku sing kuragil. Kowe iki mbak-mbak kuwi ora bisa nglarah, bisa mbujuk, bisa piye carane Cipto Rasa kuwi gelem langen budaya. Nang kene opo ora nindakake? Nggih Rama. Adi Cipto Rasa dasare aman saha hubungan Rama. Cukup. Kang Mas Adipati. Ibune. Punten dalem sewu. Heeh. Kang Mas nyah ampun lan kados mekaten. Kabeh iki mau putra. C-
Pitoroso ya putra. Kula mawon ibune sing pendak tau lairke anak-anake. Kowe ora wani njawel wae kok panjenengan tansah ndukani putra-putra meneh kados pundi to, Ro? Sing luput kowe. Kok saged balem? Saben dina kowe ngugung marang putra-putramu. Nggih mboten mekaten to Kang Mas Adipati. Wong ya cipta rasa ya anakku. Ngaten lho. Cukup banget iki kowe kok saben taun ngendhog, saben taun ngendhog. Lah panjenengan menika ya senenge ngecek nggih pripun? Sing salah judu aku. Lah terus pundi? Sing salah ki kowe. Ayen pati sare kowe nantang kok. Ngaten ta Kang Mas. Lah ane ngercel anake. Kok ora ditantang ya mriku. Apunten dalem sewu. Lah kan sono. Kanjeng Adipati lan perjenengan Gusti Putri Rameswari. Keparenga kang abdi badhe sumulatu. Monggo. Menawi saking pamanggih kula menapa ingkang sampun dipun dawuhaken dening ngersa dalem Kanjeng Adipati menika sampun bener ya ana ngendi iki Pate? Nuwun sewu. Menapa darunanipun ngantos Kanjeng Adipati menika paring katresnang paring kawigatosan ingkang linangkung tumraping Ndoro Ayu Bungsu Ciptarasa. Awit menapa? Menawi nitik kanggoipun Bungsu Ciptarasa menika kados Ndoro Ayu Ciptawati, Ciptasari lan sak piturutipun menika nggih sampun sami kagungan garwa. Kosek iki Pak. Nggih. Ngono kan ya wis Pak jodone nek Ciptarasa kan durung cepak jodone to Ki Pate. Nanging ingkang migatosaken Keng Putra menika ingkang ngresnani Keng Putra menika lak nggih sedaya para garwanipun. Yen to putra panjenengan Bungsu Ciptarasa lak dereng wonten ingkang tresnani. Pramila Kanjeng Adipati menika paring kawigatosan ingkang linangkung tumraping Ndoro Ayu Bungsu Ciptarasa nika sampun trep lan pas. Rungu kowe. Mboten. Rungu ora. Nggih, Romo. Mbuh, ora idep. Somo manis ngarep. Pun Romo penginake gladen beksan meneh. Mbuh, carane kepiye anggonmu budidaya? Ciptarasa kudu bali. Ya mung pirang-pirang dina ki rasane ngatiku susah.
Kowe ra ngerti dhewe. Kanjeng Rama maksa supaya aku gelem beksan. Mengko yen to aku wis gelem beksan, aku bakal dipamerke ana ngarepe para raja penglamar. Karo kuwi sing marakne aku susah yo. Lah kene menapa panjenengan kok mboten kersa gladen kalian Mbak Yu sedayanipun kok wonten menapa Ndara? Yo mergo dipeksa kuwi mau. Nento nganti aku gelem beksa. Aku dipamerke marang raja penglamar. Mengko yen to enek sing cocok, aku bakal diundhut garwa. Pira jenenge aku disoro-soroke to yo. Kok koyo aku ki wis ora payu lho. Mboten makaten, Ndara. Piye? Ingkang Rama menika kagungan penggalih ingkang sae, menawi panjenengan menika sampun pikantuk jodoh enggal kersa para krami lak langkung ayem manahipun utawi penggalihipun Kang Rama kaliyan Kang Ibu, Ndara. Aku ngerti. Sakabehe kadang-kadang ku wis padha kagungan garwa mung aku sing durung duwe. Ning kabeh ki ora ya ora terus grusak-grusuk to, Yung. Ngene wae. Tinimbangane atiku susah mbok coba aku dilipur to, Yung. Aku wis kangen karo suaramu lho. Oh, nggih, Ndara. Nggih. Ngersakaken lelangan ayo. Piyayine gagah pideksa, ya bagus ya lembah mana.
Soyo-soyo, aku kuwi saben wengi ora bisa turu. Yen to arepe mangan wae nganti ora kolu. Ning piring kuwi enenge wong ketok-ketokan kaya ngopo to pasuryane Kakang Kamandoko? Ngono lho, Kakang. Ini namung kados mengkaten menika prahapan kula, Ndoro Putri. Bisa durung ngerti, Kakang. Nuwun sewu ingkang pun kajengaken kados pundi nggih? Ini lho. Omoso aku kudu waloko. Aku yo isin to, Kakang. Waloko menika waloko bab perkawis menapa? Panjenengan menika bendoro, kula menika namung ngak. Kula menika ibarat sudra kepomo tiyang dusun ingkang kaparingan menapa menika bingah. Dipun pundhut putra angkat. Iya. Nggih. Nggih. Kula menika namung tiyang dusun kemawon. Senajan sampean iki wong desa, ning pasuryane ora ngalahke wong kraton kok, Kakang. Anu, Kakang. Aku kuwi jane ngono duwe rasa karo sampean lho, Kakang. Aku wae yo isin to ngene iki. Nuwun sewu. Jenengan kula wau dika atus pundi? Aku tresno sampean, Kakang. Neng aja mbok guyu, aku ra yo isin. Saumpama aku ra mbok tampa yo ra apa-apa kok, Kakang. Aku tak golek liyane wae. Mboten mekaten. Piye? Kajeng kula mboten mekaten. Panjenengan menika nembe sepisan menika panggen kalian kula. Iya. Kok lajeng panjenengan ngendika menawi nggadahi rasa tresno? Menika menapa ingin dadosaken panjenengan menika saged ngendika kados mekaten, Dro? Aku tresno karo sampeyan iki sadurunge weruh sampeyan yo, Kakang. Mergo aku tau mimpi yen to ketemu pawongan bagus gagah pideksa nitih turangga. Lah yo kuwi. Terus nganti aku krungu kabar yen to Wapating Reksanata kuwi kagungan putra angkat sing jenenge Kamandoko. Terus tak gathukke mbok menawa impenku kae ya jumbuh. Sing jenenge Kamandoko wong sing ketemu ning nggon impenku kuwi, Kakang. Nanging menapa saestu pangandika panjenengan ingkang kados kula wau? Sing piye? Inggih menawi panjenengan menika nggadhahi rasa tresna dhumateng kula. Kakang Kamandoko. Nggih. Isa disekseni sak lumahing bumi lan sak kurepe langit. Tresna kula natiku mung kanggo sampeyan kok, Kakang. Nanging kula menika namung tiyang dusun lho, Ndoro Putri. Jenenge wong tresna kuwi rak ya ora mawas bondo, derajat lan pangkat. Sing baku ati loro bisa nyawiji. Ning yen to sampeyan ora tresna ya ora apa-apa kok, Kakang. Manggil rumiyin. Piye? Terus pundi? Kok angel to ape yang sulah? Kula menika nggih waya. Lho kok e waya? Nanging menawi panjenengan kula wau ngendika menawi tiyang tresna menika ora mawas bondo, ora mawas rupa, ora mawas derajat, ora mawas pangkat. Janipun kula menika inggih. Njaluk. Kula inggih gadhahi raos tresna dumateng. Balik kono. Piye-piye? Anu ampun caket-caket menika mangke menawi kadenane. Ora. Mengko yen tono prajurit tak kusae ngali. Coba balekno aku pengen krungu meneh. Satu menipun, kula menika inggih nggadahi raos tresna dumateng panjenengan. Kuwi tenan, Kakang. Saumpama ana wanita sing luwih ayu, sing dedeke luwih dhuwur saka aku, sampeyan kenggo apa ora? Wis pundi iki? Lho pilih ndi? Boten. Tenan. Boten, Ndoro Putri. Ora bakal kegliwang wanita liya. Boten. Yen ta kaya ngono aku tresna tenan. Ora usah wedi ya. Mati menawi kadenangan niku lho. Ora. Astu nggih. Ning aku yo njaluk bukti. Wong saiki adane piyayi kakung iki ngomongi tresna go lamis kok. Ngarepe tresna ning mburine mbuh. Ya. Yen pancen mangkono tak jabul pas aku. Heeh, Kakang. Pepujanku cipta rasa duh wong ayu. Piye, Kakang Kamandoko? Kamamanmu
asam nyoten iwit iwi. Yo maturo sironi mas munduto. Mesti mesu pangadu kaya ngene piye kan? Kan
sedulurmu wedok. Si Ragil ya mesake to. Kowe putraku, cipta rasa ya putraku. Sing rukun to. Didhawuhi rama apa? Di buku. Dinut. Coba dilus adem cipta rasa kuwi. Gen gelemen pecan. Sampun kula kali mbak-mbak iki mboten Ki, ada rasa sempat sampun kula paringi. Cukup! Pinten dalam saya bu Kang Mas. Kang Mas kok tansah duka-duka kemawon kalian putra-putrane mboten napa Kang Mas? Dalam menika kengandhut Kang Mas. Sangang sasi 10 dino arti awet wae maneman lho. Kang Mas menika tansah dukani terus kaya ngono. Sing dipangwasa aku pokoke. Nggih mboten makaten Kang Mas. Cipta rasa nggih putra. Menika ketika nggih putra. Kados pundi menika? Mingkemno lambemu. Punten dalem sewu Kang Mas. Lha gak. Sira kabeh ndak jarwani. Apa tuh sebabnya aku ngerasake cipta rasa kudu ndelik beksa. Jalaran ambal warso kang genep pitung winju. Aku nyebar layang Ibran. Kabeh para bupati-bupati Narpati sakiwa tengene ing Pasir Luhur ndak rawuhake ing Pengangka. Romo mamerake si bungsu cipta rasa kanthi luwiting budaya luwesik anggone beksa ing mangkone kabeh para kadang Narpati kang mirsani mbok menawa kedudut rasane banjur tresno marang cipta rasa mangke rumiyin Romo telmu kethok ngendikan panjenengan ning apa wong anak kok dipamer-pamerke kok kaya barang antik wae dipamer-pamer. Kamu ya putra lho, Kang Mas. Landep dengkul pikiranmu. Cek-cek anggonmu gagapi. Tegese aku mamerake iku ora tak tonyolke iki lho anakku ora. Nanging kan disarat sarana lungiting budaya ibune. Ngerti? Njih. Lungiting budaya ing kono nuwuhake kuncarane negara. Tegese aku ora nawake anak. Aja kleru panombo. Lah ya apa bedane to Kang Mas kaya ngono. Ya beda. Iki kanthi beksan lumiting budaya ing kono bisa ndudut atine kabeh para kadang Narpati ing kono tuwa tresna marang cipta rasa. Ing mangkene awake dhewe wis enteng anggone momong kabeh para putra mung kari ngemban putu. Tegese tanggung jawabku wis rampung. Iki nek pun rampung kan ndek adine. He? Ndek adine piye? Ya kowe nek turu mengkura. Lah kok enake ngireng ya, Rom. Duh, apa? Romo maling. Romo maling. Romo maling. Romo, anggun musuhan sumengko pangawak bojo. Ini kok, men pangapunten. Romo maling. Hei! Kok kaya ngono? Romo maling, ini maling apa? Matur itu sing becik. Boten kok, ateges Romo niku maling itu boten Romo. Banjur? Nanging ngenten maling teng Taman Sari. Ngoten li? Lelak ya ngono sing cetro. Oh, lagi mantuk sing rodok kocrok. Leles Romo. Enten maling ke Taman Sari. Nah, nek matur kuwi ditata. Aja kemrungsung. Kepareng matur. Maling menika ngaku-ngaku yen dheweke putrane Paman Patih Resonoto. Sik. Leres Romo, menika leres. Kowe aja do ngawur. Kowe aja do waton ngucap. Kowe ora dengerin.
Paten Reksono to iki Ponto Romo. Niku leres menawi Romo mboten pitaya kalian kula. Heeh. Paten Reksono to mang timbali wonten pendam. Nindakake. Sonokto katon bunga. Pak Suryani katon mencorong. Kakang? Iya. Menawi kakang Reksonoto menika kepenginaken dampar ke Prabon ing Pasir Rubuh. Monggo. Ning carane ora kaya ngono. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Ketosikun menika wonten wahanan menapa ngantos panjenengan paring dawuh ingkang ngantos ngaten. Monggo paribasan sak gluguting kolang kaling pinarasen wonten ing ati kula mboten wonten seseratan yen Tarsonata kepengin lenggahi dampar wonten ing Kabupaten Pasir. Kula sampun lila lan trimah jalaran kula sampun kangkat pinaryo dados warangkota. Nah, ini ingin menopo penjaran paling jauh ke katusnya, terkacau. Gak kamu dulu? Iya. Di kokumbi monggo. Di kok selak isok. Menopo sebabipun ulungan di kok ingkang katus ngaten. Jalaran kakang Patih Reksonoto meniko wonten bismo kepatian. Menika nggadahi jago wiring kuning ingkang sampun ngeracu jalunipun. Menika kangge syarat sarana kakang Reksonoto badhe milikaken keprabon ing Pasir Rubuh. Punten dalem saya. Ing ajeng kula sampun nunjuk atur wonten kersa panjenengan. Nanging menawi atur panjenengan menika dinakpo dumateng Kang Abdi. Yen to Kang Abdi menika selak milik marang damparing Prabon wonten ing Kadipaten Pasir Rubuh. Menapa ginanipun anggen kula cecikluk mari kelu sanggep pepedhan. Ya kan? Iya. Kula mitra dumateng Kakang Reksonoto. Nanging kedah tulus lahir lan batinipun kakang Reksonoto anggen penjawab pitaken kula. Kakang Reksonoto kagungan putra menapa mboten? Mboten. Untuk jenengan mang aku mawon. Romo. Numpak punten Romo. Iya. Nanging kula niku gumun. Gumune nek Malik niku kok cendhek lemu ireng sisan Romo. Nah, merongos tur untune niku mboten genep Romo. Wis pokoke mboten poprok untuk arep niku. Kok cetho Malik niku Romo. Malik lha niku Malik jenenge Kamandoko. Kamandoko. Oh, nuwun sewu lho, Mas. Yen anak kula si Kamandoko niku larene bagus. Lah, rugi ta. Pun. Sampai narap saya lah. Sampai narap kumbi. Aduh, saya bukan cuman cepat. Iya. Iya. Ibu hoyo yang pam di senauso kahanan menikah badi kulo singi tak kentar tantu badi tinar. Nanging buatan ngirami bab
kotoran Trapsilo lan boten ngirani bab sandining pranatan ingkang sampun kapacak wonten ing Kabupaten Pasir Luhur. Awit pancen dereng kula ujuk aturaken lan dereng kula suwanaken. Tenanipun kamandhaka menika lare kang sampun kula pundhut kinarya dados putra angkat wonten ing dalem kepatihan. Gagang urusane iki dereng panjenengan aturaken menapa pancen disingiti. Wonten dalem sing dereng kula ujuk aturaken. Nah, ingkang dikasih nyata. Kamandoko sampun wani lumebet wonten Wisma Kaputren nggih Taman Sari sampun wani carem asmara kalih anak kula Bungsu Citraroso. Nek ndika niku kepengin lenggah keprabon ing Pasir Luhu. Mboten kaya ngoten niku carane. Panjenengan ndika dumateng Kandandoho menawi panjenengan kepengin dados pengayoman wonten ing Pasir Luhu. Sepisan malih ngabdi nyuwun kuping samudra paras. Menawi tumindakipun anak angkat Kusikaman Tukang sampun narik sing saking angger-anggering jalaran dereng kagula wentah tata Trapsilo menawi bab pranatan wonten ing Kabupaten Pasir Luhur. Kangge njejegaken pranatan kangge njejegaken adil wonten ing Pasir Luhur. Kamandoko luput. Ramil, ya kan? Perisi kok yo macet. Usoko ligan ingkang kula paringaken dumateng Kakang Broksono. Kula ngepinginaken Sukerto ing Taman Sari Pasir Luhur ical alit dipun kendarat ageng pecah-pecah kamanjo. Senawsa urat kados jalaran menika sampun dados sabdo landhang. Pramila ngabdi badhe netepi kewajiban kepareng. Sumayu Bungsu Citraroso. Dalam sewu. Anggen kula dumugi wonten ing Kaputren Pasir Luhur menika awit kula nuhoni timbalanipun Ndara Putri Citraroso. Rak inggih pekaten. Punten dalam sewu Pate. Estunipun leres sedaya aturipun Kakang Kamandoko. Kakang Kamandoko tumuju wonten ing Taman Sari menika awit kula ingkang ngepenginaken. Menawi to menika kaanggep lepat, monggo. Nuwun sewu, Ndara Ayu. Inci?
tenanipun Kamandoko ajeng agem pawadan menapa kemawon dipun tetepaken yen to luput. Awit menika sampun nerak pranatan wonten ing pasir dhuwur. Kamandoko. Gandeng sira kalebu dadi putra angkate kira. Mula saiki sira ndak rangket, ndak suwanake ana ngerso dalem ing mengkene ndak suwanake pangenteng-enteng karo kaluputan. Boten. Menawi to kakang Kamandoko kaanggep lepat kula ugi lepat. Kedahipun kula ingkang dipun rangket kok. Sanes kakang Kamandoko. Kula sampun matur nalika rumiyin. Engken milih kula kok milih aliku pun. Purba masesa nggih parene kula. Nek pancen mboten gelem dipun sowanaken, ngunaken sowanaken pangapura kula ingkang sagah landhang nyawaniku. Sing duweni tanggung jawab kula menthah kowe saiki sing rampungi kowe. Awas! Wis, wis. Ojan kowe, wis. Ari. Kocok gaman. Eko, kui